melak wae sajine wanita atau pria atau kamu iki? Wanita Wanita atau pria? Mpun Mas ben mriki mawon niki tesih wonten panggilan lagi tak sekalian rampungke mawon nggih. Niki Pak Agus, Bapak Parlan, Pak Samsuri kalian Pak Susilo nggih langsung mawon niki mumpung kursine teng mriki bene langsung mboten mudhun apa munggah mudhun niki. Monggo Bapak Agus, Pak Parlan, Pak Samsuri kalian Pak Susilo kula aturi minggah dateng pepanggungan. Wayo cok. Monggo Bapak Agus, Pak Parlan, Pak Samsuri dalam Bapak Susilo kula aturi minggah dhateng pepanggungan saprika kanthi wujud pakurmatan. Alhamdulillah panggih kalian Pak Agus. Pak Agus ingkang pundi nyuwun sewu. Pak Agus niki Masya Allah Pak Agus. Nggih tesih Joko Pak. Oh mboten, Masya Allah tesih Joko lho panjenengan ketinggali. Pak Parlan ingkang pundi Pak Parlan sugeng dalu. Bapak Samsuri. Pak Samsuri Masya Allah Pak. Beringa jenengan kanten Pak Adam. Pak Adam Suseno, nggih. Nggih Pak, kanten wonten niku gagah Pak. Kula wingi nggih ajeng brengosan Pak, terus makku malah kaya wong lanang. Maksudnya iki kegagalan. Aja brengosan elek ngono makane gak usah. Niki Pak Susilo. Pak Susilo sugeng rawuh Masya Allah. Nggih, niki ngersake tembang napa Pak? Napa Pak? Caping gunung, nggih. Caping gunung. Kawan-kawan. Munggah we. Ayo kerja. But gawe yo. Nyambut gawe. Nyambut. Nyambut gawe. Jajal sing Mbak Sindene teng mriki, niki sing ngersake Pak Caping gunung. Niki Mbak Gevi Pak, niki nggih perawan sedanten lho Pak. Nah, ya. Sing mboten perawan kula mawon. Lah kowe iki apa? Apa to? Rondo. Kok rondo ya aku lanang kok rondo ya. Lanang ya duda to. Wis payu ya Mas? Durung. Ayah di dog grubel rene iki lho nyapa. Ayo saniki Pak. Caping gunung. Saniki. Besok. Mandak iki. Jeke. Ayo ngadeg malah sang Quran ning ngisor. Ya, niki lagi bawa mboten, Pak? Langsung apa? Langsung pire?
Tambah meleh, Pak. Oh, jam 12. Oke, duet kalian jenengan nggih. Oke. Ya. Nggih. Tak paringi mic, Pak. Nggih, Pak, siap. Malah kula tuntun mangken jenengan.
sekelingan rapah kemunyune Tresno lan kasih sayange kalepatiku kelakon dadi bojone Jambuala sampun sampun Pak sampun Saking mriki sampun. Alah sampun. Kanan kiri sampun. sampun alhamdulillah matur nuwun Sembah nuwun nggih Bapak. nggih matur nuwun nggih Pak matur Terima sembah kasih. nuwun Bapak matur nuwun nggih ya Allah matur nuwun aku sing keri Cek kelewat siji ya. kelewat Pak birune sing diawasi poson iki aku